Bersama saya Wong Ganteng Sandonyo, mohon untuk tidak menyebutkan nama dan identitas Anda ataupun siapapun dalam percakapan ini karena percakapan ini akan saya naikkan dalam konten YouTube saya. Bagaimana, Mbak? Sorry, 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 baru bisa ngangkat, banyakkan urusan kasus teman-teman. Gimana? Iya. Saya ingin itu, Pak. Apa, Mas, proses ke Hong Kong gimana? Sampean eks apa non? Eks, tapi paspornya sudah nggak ada. Nggak apa-apa, eks mana? Dulu eks Brunei pernah, Singapura pernah. Artinya bahasa Inggris bisa? Ya, sedikit-sedikit bahasa Inggris. Duh, kok sedikit-sedikit? Di sini nggak ada sedikit-sedikit, Mbak. Nek sedikit-sedikit nanti sampean diomeli karo Kan sudah lama, majikan. Kan sudah lama di rumah. Dulu kan belum nikah kerja di sana. Sekarang kan sudah 15 tahun, jadi ya kalau dijak ngomong ya bisa gitu. Proses di PT mau? Iya, nggak apa-apa. Oh, sampean tinggalnya di mana? Di Jombang. Loh. Jombangnya mana? Di Loh. Cedeke makame Gus Dur lah. Iya. Ndi Cukir, Bu Grujuk? Oh, masih itu, masih ke utara. Loh, Ceweng. Daerah pabrik pabrik plywood ya. Ceweng. Nggih, Ceweng niku lurus. Mojosongo. Niku tak masih ke utara, pabrik plywood itu loh. Loh, mari Ceweng Mojosongo jek ngalor ya Jombang, Mbak, ora Ndiwek. Ndiwek iki Ceweng iki ngalor iki Mojosongo wis entek iku Ndiweke. Ngetan. Ndiwek iku Ndiwek, Ndiwek ngulon. Loh. Oh, Brambang. Ndiwek daerah. Wah, sekitar Brambang, Brambang tasik ngetan. Iya. Tengah-tengah. Brambang ke ngetanen, ngulon neh berarti, Jati Pelem. Mboten, maksudnya Brambang iku ke ngulonan ngetan tasikan. Tengah-tengah. Oh, iya iya. Jadi Engko antarane Pundong. Ah, Pundong, Godong, Godong, Godong. Oh, Godong niku tasik ngidul Jasem. Oh, ngalor sik. Tibake. Nggih. Aku wong Sembung, Mbak, Perak. Oh, wong Perak. Pikirku iku kate proses, Mas. Mbuh nang Hongkong ta nang Singapura ngono lho. Hongkong ae lah, wis karuan basa Inggris. Lek Hongkong, aku kan nang Singapura mbiyen cuma setahun, Mas. Terus maksudnya piye? Kan aku njaluk pindah majikan, terus karo majikanku tibake diolehno